Durna Bupati susuwi angin kanthi ati kewening datan pangge kang sinetya bekas pangku sing nolo nadyan kang sinawang suwung datan kendhek wekas edan Brotoseno edan Brotoseno edan Brotoseno edan Brotoseno Sang pun ombak bedol Brotoseno sigra cancut napa neleng samudra nopo kagak dirupito teka wening kang cipta kapapan guru minulya kapan gunung sejati pinangisa Ridu Budi Winang Boko Sigit Sukono kita bareng bersama Audio Arisna ha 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 yo ha yo yo pangku pusing nolo banjir kang sinawang suwung datan kandhek wekas edan Brotoseno edan Brotoseno edan Brotoseno edan Brotoseno sir ha yo yo la la yo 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 ha sang ponomba bedol Brotoseno sigra cancut napa dalan samudra napa kang dadi rupito teka wening kang cipta kapapan guru minulya papan gunung sejati pinanggisa Ridu Mudu yo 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 sin halo
Sugeng dalu, selamat malam, wilujeng wengi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sing isih betah melek ya. Melek ketoprak, mirsani ketoprak enak ya. Injih, Mae. Ngaturke Kang Winulya. Bopo Wartoyo dala ibu. Injih. Lan kawula tresnani sang pinang temanten. Mbak Era sapa mah ya kok lali aku asmane. Mbak Sumrambahipun dulur-dulur kabeh wae sing wis mirsani paguyuban ketoprak. Krido muda soto majero pimpinan Bapak Sigit Suwono ingkang tetelem saking Sendang Agung Jeruk Kaliori Rembang minangkani ya nak ya pamundutane Mami Rosi utawa Bunda Rosi. Bunda Rosi. Pamundutane ana kepangku kapang karo oplosan. Injih. Mas Aang mundute Tresno Sudra ya. Tresnane Sudra tenan iki. Ya, katuran ingkang minulya langkung rumiyin ingkang nimbali paguyuban ketoprak Krido Muda Soto Majero wonten kepangku kapang.
Yati. Injih. Bunda Rosi. Injih, Mae. Utawa Bunda Toyo. Sama saja orangnya jadi siji. Injih. Ayo Mbak Asia tampil lagu napa, Nduk? Injih, Mak. Ana pitungkas apa ora ya, Nak ya? Mboten wonten. Ora ana bebas dirimu Bebas, ya. injih, Mae. Nek bar seliramu engko Tresna Sudra diputar, Injih. ada oplosan dan yang lain-lainnya yang Injih, belum Mak. masuk. Yang antri-antri Ci Ani ya datang lagi. Ci Ani Alhamdulillah. siang malam je, Mak. Siang malam melu ngrasake ngantuk ya Ci ya. Karipan pokoknya Ya sesuk, ora Mak. apa-apa penting nek ya ketemu karo dulur-dulur kerido muda Injih. kabeh. Wis rumasa seneng penggalihe. Injih, Mae. Lagune apa, Nduk? Katuran ngidam sari mawon. Ngidam sari semoga Mbak Asiah peseknya kerido muda soto majero yang live streaming banyak sekali. Banyak, Mak. Selain Ganjur Channel Community, siapa lagi sayang? Ada 1, 2, 3. Yang pakai kacamata. Oh, Al-Rohman Multimedia. Sebelahnya siapa, Mas? Eko Channel. Oke. Arman Multimedia sukses selalu buat channelnya dan juga ada Eko Channel. Eko Channel. Lagi Eko. Ngidam sari Yang samping kiri panggung siapa, Mak? kok diurus deh.
dadi ati Nyoto. selawase. Nyoto kuwi. Dening temanten kekalih nggih mangke. Heeh. Ngapa? Wis. Teko ndi, Mbak? Mas Aang sidap orang Mas. Sia senapa Tresno. Sida lho Mas, wis dicepakno kok Mas. Mas Aang dadah. Aja purik lho ya. Senajan dadah tetep tak weki. Lah nggih, mengko nek purik kaya winginane ya, Mak. Lagu Tresno Sudra iki Nggih. diwakili karo Mega Coklatos. Mega Coklatos. Sesuk ning jadi nek mirsanine genten aku sing nyanyi. Iya. Oke lah kalau begitu semoga hei gadisku Tresno Sudra kangge papa Aang ya sayang. Hei iya tak banyak bicara hanya actionnya yang dipunya. Pemundur tenang lagi. Sudah terpenuhi Mas Aang, tapi bukan Uti yang nyanyi. Kalau nggih saking ketanggi matur suwun ya mudute banyu langit. Nik penggemar gelap kasunyatan. Soale lenggahe ning gelap-gelapan ora masalah ya. Ayam terbang ada enggak anak-anakku sing saka Pasar Bagi? Ayam terbang ada yang punya postur tubuh muil. Mas Rizky ada Kalenta juga ya. Belum kelihatan, Mak. Yang memenuhi permintaan dari Bunda Rosi terlebih dahulu mau terus ono banyu langit ya nak ya. Nggih. Iki mau penggemar gelap jalukane kasunyatan. Kasunyatan. Ya. Oplosan yo bersama Meko. Terus Mas Mutono Budaya Endi teko? hadir, Mak. Alah ya pokoknya yang orang ini ki mak wis maklum. Nggih. Usia sudah tidak muda lagi. Tapi brutalnya minta ampun mamakmu ini ya. Salam sejahtera selalu, salam bahagia selalu, salam sayang takkan pernah hilang, salam rindu takkan pernah layu buat Mutono Budaya Dor. Lagunya tak tunggu ya. Ana dore ya, Mak. Ya ngoplos sik ya nak ya bersemangat ya dikei uang ngetang-ngetan sik ya Ben gayeng ya, Mak ya. oh tenan tutupan ayo Mak sikat nak Des apa nih disikat ih kompaknya nih guyu nih juga kira kompak belas ayo deh aser ini kok wong rakyat dana niku piye langsung udah Ngono ya, Mak. Aku perawan, Mak. Perawan. nggak boleh ya dok Wah, aku mama wis brai. Enggak no, Mas.
cepet mari nono mendemo Kowe umure Krido muda oplosan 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 Sopo sawangan kae kanca-kancamu akeh sing padha kelimpangan uga akeh sing kelesetan dikani ambulan yo wis cukup no anggonmu mendem yo wis cukup anggonmu gendem yo mari yo leren aja diterus Ayo persiapan tunjukkan ekspresimu yo tutupan botolmu tutupan oplosanmu emanen nyawamu aja mbok terus mergane ora ana gunane Ayo gaya kepala pening dong tutupan botolmu tutupan oplosanmu emanen nyawamu aja mbok terus mergane ora ana gunane aja mbok terus mergane ora ana gunane tutupan botolmu tutupan oplosanmu emanen nyawamu aja mbok terus mergane ora ana gunane sama sih mak Iya besok diulangi lagi ya Dinjadi ya Alah ya cucupan yang dari Ketanggi Banyulangit Dek banyu langit ya mak boleh dilempar kok Boleh dilempar. Aku sudah bertanya. Oh, gitu, Gimana Mak? mantan kalau yang nyanyi bisa dilempar selain Ije. emaknya boleh. boleh. Tapi mak engko tetep bengok-bengok jare. Mas teh bengok kan bengok piye, Mak? Kok kan bisa manuke. Boleh kan? Sing penting ada banyu langit ya. Terus sing saka penggemar gelap nyanyi dhewe apa pasrah, Nduk? Oh iya, anu Mas Mutono budaya Dor, bisa kan kasunyatan? Sakit? Pakai HP? Oh, nggih. Mintanya lukaku, Mak. Oh, lukaku. Nggih. Nggih, tak tunggu nggih. Berarti mengko setelah kasunyatan ada lukaku. Iya. Banyu langit Mas Mintos. Ya, karo Mbak Rista. Mas, Ya, oh, sayang. Mas. Om.
gede kelingan mandunge udan telasana atine wong sing kasmaran setya janji seprene tansah kelingan ademe gunung Merapi murku melu krungu swaramu ngomong ke opo ademe gunung Merapi murku sing ning Langgar Wonosari hey,
jadi karena apa? Bukan lagu pilihan. Inje. Bukan lagu pilihannya sendiri maksudnya Mak. Inje, Mak. Soalnya mendadak, gak masalah. Ini perwakilan kan gak masalah ya Ayah. Iya, sesok dibaleni ya ndak neng jadi ya Nak ya. Pokoknya lagu sing bener-bener dibaleni sesok ya. Besok yang jadi nggih Pak nggih. Iya, yang punya lukaku ditunggu buat Mutara Budaya. Iya, di sini masih ada satu lagu permintaan ya sayang ya. Inje, Mak. Dari penggemar setia atau penggemar gelap. Iya, karena tidak menyanyikan sendiri, Inje. dia pasrah. Barangkali yang lainnya bila mana mau suku vokal bersama ladies-ladiesnya Rido Mudo Sondong Majero, kami persilakan ya yang bisa monggo. Kasunyatan permintaannya. Kasunyatan. Iya, bersama Mbak Nurul. Tapi ki mau sing nampani Mbak Vivi. Inje. Mbak Vivi sedang batuk, enggak mau. Sedang batuk. Ya, Nurul. Yang di depan ada yang bisa enggak? Kasunyatan. Ada? Ayo Mas. Mau dah? Nek gak mau tak asrama Mas Ganjar loh. Wasik. Ayo cepet cepet. Raga bangun nombo. Tak apa-apa. Mas kok paronan. Iya mau kata. Tutu aku sing duweni Kangge anak-anak lanang sing saka Setro, bila mau menyanyi silakan sama kita sini bergabung yuk. Ayo deh. lelakon iki wis karo ikhlas apa tak lakoni kowe cuma wong liya Angin atiku wis
liya apa iki kasunyatan sing tak tampa kebasane kembang mekar ana ing ati nanging tutu aku sing duweni Wis cukup ngalih to timbangane mara gara-gara satresna ra bisa dipaksa hatiku percaya yen kowe mesti bisa nglilakake aku sumanding wong liya aku lan kowe kepisahake. Makasih sayang sudah melaksanakan tugas dengan sempurna. Je. Oke ya. Ini apa, Mak? Ini juga. Dan ini juga. Iya. Tapi ini Om Mardi tadi lo lagunya Kapusan Janji. Oh bener, Kapusan Janji. Oh, Nggih. Kapusan Janji. Kapusan Janji. Ki anak lanang kok setro jalukane kok kandungan. Kandungan. Kandungan Janji. badan. Iya, ki kandungan. Je. Piye Om, piye Om? Sesok main yang jadi Om. Engko tak Sherlock ya Om. Anu lho, maine ki jadi mlebu terus golek ana perapatan, ana omah manuk. Sampeyan maju ngidul sithik ini ya. Nah, engko tak Sherlock ya sesuk. Sama kon ndadekno maju ngidul ngene bareng. Berarti lho, Mak. aku nyekel mik aku gak iso ngono, gak meragakno iso nganggo meragak. tangan. Iya, Om Marti mau dueti Mas. Jane mau luka sik. Mas Bagas. Susah, lukamu kewe
kembali. Soko, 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 Ngapusan janji, matur suwun dari Om Mardi tadi ya sayang ya. Nggih, Mae. Sebelum ada kandungan permintaan dari calon-calon mantu punya terlebih dahulu lagu rumin ada lagu Lukaku nada cowok sayang. Lukaku ya. Kami persilakan untuk saudara kita iya Mutono Budoyo Lukaku cowok ayo bariki kandungan ya. banjir
siapa ndak? Jika hujan datang tak diminta. Ya. Mati. Aku pun bisa pergi tanpa membawa luka. Oh, hebat sekali. Untiran Terima bersaji. kasih. Apa? Apa Om? Om Martina kayak apa iku? Kok tanpa bisik-bisik tetangga? Lenje. Kok rahasia ketoke kok ono gambare aneh-aneh ngono Manduk apa Manduk? Gambare Lu cari bos tempe kok ngirimi gambar aneh-aneh. Lah iya. Makasih Om ya. Yang punya kandungan mana anak-anak setro? Endi sing arepe nyanyi endi? Yang mana Mas? Ayo. Betulkah endi? Ayo Cung. Kacung. Kacung. Yuk kandungan endi silai mik sing abang nduk. Kok nganggo sing iki ya gak apa-apa ya. Ya. Iki ya penak nduk. Nyoh. Nyoh sayang, oh diundang kacungmu sayang. Nyoh sayang, iya. Bisikan ada di dalam kandungan, dia menanyakan, dia membisikkan, akankah dia akan dilahirkan? Katakan padanya kehadirannya, Katakan padanya, ayahnya sudah rindu menantikannya. Tidak lama lagi kita mempunyai seorang bayi yang kita rindukan. Hatiku bahagia, hatimu bahagia, betapa kita berdua bahagia. Kridong udah satu maju dong. Erisna Audio jika ada Ganjer Channel, Al-Rahman Multimedia juga ada Eko Channel. Siap-siaplah engkau untuk menjadi seorang ibu. Bersiap-siaplah engkau untuk menjadi seorang ayah. Nanti kita berdua bergantian mandian. Tidakkah kau dengar bisikan anakmu yang kini ada di dalam kandungan? Dia membisikkan bahwa akan dilahirkan. Katakan padanya kelahirannya akan kusambut mesra. Katakan padanya ayahnya sudah rindu menantikannya. Tidak lama lagi kita mempunyai seorang bayi yang kita rindukan. Hatiku bahagia, hatimu bahagia, betapa kita berdua bahagia. Lagu penake ngene kok mau sedih lu leleh. Sesuk baleni ning anu ya ning jadi ya. Penake lagu kandungan penake ngene cah. Ya awal lagi roh iki aku lagu iki sesuk enak ya Le ya. Wah enak tenan no. Lagune tapi kok mau cuwendek ya, Nduk. Iya. Ngene sek ya gentenan ya. Anu iki geng ndi iki? Ndi lho. Iki geng endi sih? Ajeng geng. Ndi ajeng geng nek ora ajeng ora seneng. Ndi mau stikerin ndi tak templekno bathukku. Nek kalau mat.
kasih ya sayang ya. Promosi ra apa-apa wis ah. Gampang nek karo Mak Wiwit iki promosi tanpa uang, jawabane ono ya. Ajeng Geng, ora ajeng, ora seneng ya. Lagune mau Bahtera Cinta. Thank you, terima kasih wis diparingi ngene templekno sitok-sitok ngene lho ngene. Ajeng Geng, templekno. Nih, kabeh templekno. Aku ora dikeki dhewe lho. Ora dikei mak. Piye to ra umah? Sesuk tak jaluk ning. Aja ning kono lho. Nek bathuk. Wis ora iso kelet mbok templekno ning kene, limit. Sik sampean niku ceritane dadi hajah. Pusing tenan aku nduk. Jam 7 esuk nganti yamene lho kecentelan ro dudukar Lah terus. sing ngakon sapa mau ora tak omongi ya, Mak. Tenan. Apa iki? Lah, iki mau jalan lagu. Dermaga Blue. Dermaga biru, bla blu. Oh, kok so. Lah biru kan blue, Mak. Bener no. Aku iki wong Jawa, biru, bla blu. Heeh. Marai. Mengko terakota Marai dadine. otakku ngeres. Terakota dadine. Bahtera Cinta sayang, oke lah kalau begitu. Bersama Vivi. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah baur dalam cinta. Mencapai tujuan nun di pantai harapan. Goyang dong, asik. Wesing salahe kowe medok wae, salahe kowe mendem wae, salahe kowe sanggem wae. Badai dan gelombang yang datang melintang akan berubah haluan cita-cita. Salahe kowe mendem wae, salahe kowe mendem wae, salahe kowe medok wae. Padamu nakoda ku tambahkan cinta, bawalah aku ke pulau bahagia. Sang bumi Tarik matahari, merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah terpisah baur dalam cinta. mengarungi samudra. Mencapai tujuan nun di pantai harapan. Kok nek jono wektu ya duet ayang-ayang ya, lek jono wektu ya ame subuh kok cah. Lah nggih, iki wis jam 2:30 kok, Mak. Lek jamu ngawur. Mok Setengah tuwek-tuwek. telu. Loh, Iki lho kepayon, Nduk. payon maneh nggih, Mak. Love Blue. Kok love blue? Ojo keliru lovebird lho, Mak.
Iki lagune melono sing angel lho. Dermaga Blue. Dermaga Blue ya. Heeh. Iya, oke. Iki duet apa ora nih lagu iki kok bingung. Boten. Ora ya. Boten. Dermaga Biru. Oke lah kalau begitu. Injih. Yo yang bisa-bisa ngefek pakai HP enggak Injih, apa-apa. Mai. Soalnya iki pamundutan. Injih. Kene lagu. Lagu-lagu sing kependem mentu meneh ya, Mak. Ya ndak sapa Rista apa Mbak Novi apa Mbak Tona? Cupa. Mbak Cut pake. Yo. Mas Meto, selamat menikmati atas keritingnya jari jemari, Bu. Angger ndang tua boy ngono ku penyanyine ben bengok ngono, Mas. Yo. Wis anduk bar iki nduk. Wis gak ana wektu ya. Piye ayang-ayang sesuk ae piye ning jadi ya? Lah aku kok kakean janji ning jadi kabeh. Maksudnya kayak kurang ngerti kok ben teko kabeh ngono lho. Sesuk mutono budaya lagune apa? Hah? Sesuk ning jadi. Titeni sesuk nek ra mara. 1 juta luka. Iya, oke, beres. Mas Mento sesuk mutono budaya nek jadi 1 juta luka lho, Mas. Wis tak panjerno musisine lho, Mas Mutono kok senengane sing luka-luka to, Mak? Mungkin dia itu nasibnya seperti diriku. Oh, terlalu banyak luka ya, Mak. Ketoke. Ketoke. Ora ketok ning jerone. Kudu dinikmati, jangan sampai kamu frustasi. Ya. Angel Mas lagune. Duwe wis kadung kecekel ya Mas, ketemu Piye to ki balekno dak kowe ya Mas. Ayo dong. Fatma dan juga ada Novita. Setialah padaku, hanya dirimu ku cinta. Lambaian tangan mengiringi langkahku, terasa berat kau melepas diriku. Tiada berniat kita untuk berpisah. Jangan kau ragu sayangku, dermaga biru saksi bisu. Pun ku terlanjur sayang meninggalkan dia yang ku cinta, namun hatiku terasa berat, pahit manisnya ku telanjur. Tiada satu yang terindah kepada dirimu yang ku sayang. Kau pelita hati di sanubariku, pelipur lara suka dan duka. Krisna Audio, Lidah Muda. Lambaian tangan mengiringi langkahku,
Sampun ya, Mak. Salam pepisahan sawetara. Nggih. Do bali do kondur hati-hati aja ngantuk-ngantuk ning perjalanan. Injih, Selamat. mugi-mugi selamat ya.